lali kaya ngene iwake wae. Oi, stok ya jeblok. Apa? Water. Kali kaya ngene lho, kali seperti ini nah, iwake wae heran. Anak boyone barang. Anak boyo. Katane boyo. Kali kecil sungai kalem di kalem di dang lele mundi ya untuk lele kodok juga duduk men batiku alur cong kira lele apa sih? Mikir sih ya tiba-tiba ya lek mau ngelenda sing alon-alon ben ketok alon mau beli nyantol iya. Yo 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 strek. Ron digandal. Eh, iwak cilik, guys. Cilik wi. Ekstra, guys. Sak montu. Ndang rene dikenah nena. Mancing mania. Iwake wake heram. Mene-mene nek temen. Dibanding wae gerak itu. Loh. Berarti ki wadere di hipnotis yati kon ning gone pancinge yati. Wis nek kalah. Tekake tekake mancing ora bingung to. Ya wis kono-kono. Sungainya seperti ini tapi iwake wae. Terbang kan? Alah, alah. Turun. Ras trek. Wih, kau tidak. Setelan ini tidak umum. Eh, setrek nana. Setrek guys. Kamar gue mau ngemoro, gue tarik tak colok. Tapi jadi tiba di kulit pengen. Yo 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 strike. Nah, senan no strike tenan to kuwi. Nah. Ya kuwi lek wader sak mene-mene ya parah demen ae. Lah karo muntuke, muntuke kadang kan remek sak mene. Iya. Kayak cilik malah. Ya ngeri iki. Oke, Pak Yo, wis. Trek tenan. Yes, sesuk lah satu pula apa. Nah, waduh. Cacing wadere cilik-cilik. Jeblok lo, Mas. Eh, loro pisan ya, Mas. Kok tuku nang. Ndak mah ayo jadi tok. Arumi kae. Kayak galak no. Kok malah rokok sepi ora kayak mau. Jong rae.
rada bawa sendal. Tak kayak pakanmu. Orang gak kayak orang gak minum. Apa? Gak itu. Mancing, mancing nek kali. Wah, seluangnya loh, ini gak berkepi-kepi. Ini berang nih. Wah, anak, anak. Ke diputar seneng anu ya iwake mati kabeh ya, lele ya. Heh. Ayo strek gedhi enek seprapat ngene lho. Seprapat gram. Heeh. 250. Kumang kan saonan paling mati wae kan. Rentuk. Apa kuwi? Wadre ora aruh lan nyendal. Enggak aruh. Kok ora aruh lan nyendal aku udu bedek nak apa? Waduh. Cilik. Aduh, ora lek nyendal entuk lho, guys. Ora ora nyendal. Mantap, mantap. Ajar. Aja pamer nih. Mata gatel tangane. Ana cilik-cilik. Kira guys entuk. Ya harane. Cek pangan kono. Anjing di pinggir kali. Kabo bukes. Yeah,